Edan Petruk lagi lah Jawa. Kulawa bubal mawon ora iso kilukup jalan tujuan lebut bucuk. Ndara Durma ganti jajal kepala nyoto. Aja gleleng pacamu gebelo silahmu Petruk. Nek kene ketemu karo Cenopati ning Cenopati pendekal saka negara Kestina ya kuwi Halya Dulmagati. Rasah kok kan cangkem. Wah, cangkemmu kuwi. Kowe pengelan pati durake cangkem-cangkem sampean mriki butuh napa? Nglablak kowe. Nyo. Lho. Maksud lu. Sampean mriki ajeng nglablak kowe. Nyo. Timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane Nyo. Wedi marep aku tak mungkur Nyo. Milih awake Petruk cilik loro gedhe sambat meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng tenan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Bukteke apa piye? Sampeyan ngantem kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis kondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Iya. Sing dadi nyatane Nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal kowe. Iso. Ga wis. Semplok kowe. Sing semplok apane? Bajigul. Lah apa-apa to? Kena ora apa-apa ngene kok. Nyo, mati kowe. Ambyal kowe. Muri. Nggo gaman. Wah, pamer tenan iki. Ngece kan aku. Bacok modal. Iya. Lho. Kok nggawa cantolan korden gengkulmu melocot. Iki jenenge celulut. Celulit. Mate jeneng aku. Ya, modal. Oh iya. Ha iki lek kula kedaduk lemah. Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng tenan. Penjang. Lah ku nyilih nggone cah klithih iki. Ya. Mate wae. Wah. Berarti klithih iki gaweanmu. Wah, celewet. Cucuk botol. Ya. Kok ijo anggul. Lah apa-apa ora apa-apa. Cananane pokoke ditoke. Tumbaknya. Mati modal edian lah apa-apa ora apa-apa. Petruk, ngopo? Aku izin bilang-bilang begaman wis ana sing tuwa ning awakmu ya saiki kowe genti mbaleso. Maleso. Aku lah bakal wegah diwales. Dulmo ganti ati kala-kala ponokan Petruk disialke ning surat kabar bilang bebalang ning nganti kala-kala ponokan wo asal derajat. Wis rampung po? Pon. Kok cepet? Kula niku nyambut gawe ceket. Wis rampung. Pon. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sampean omong napa? Petruk patenono. Lho. Petruk to? Heeh. Lah krungumu. Wah, salah komunikasi, Mas. Kukrungu kula citraksi ana krupuk entekno. Kerupuk karo Petruk rak beda to. Padha puke. Padha puke. Aku iki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon ngentekke kerupuk. Sing wingi ya kleru. Sing wingi dek enten Petruk sampeyan ngomong Petruk patenono ning kula niliki cakruk. Aduh. Terus maju.
Mungsuhe Petruk, mbok modar nek wani. Ora wani. Mboten. Lah terus cenanangan ki mau ming apa? Gayeng ki, Mas. Supaya aja sepi, Mas. Aduh nggih anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo pun ya mungsuh Petruk kanthong bolong kula semanggaaken. Ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumaranggenipun gandrung kanan anak kula inggih menapa ning Gendang Loro Temon. Wis kaki jajal sawangen apa sira yayi ora mesake karo kahanane ing atase Lesmana Mandra Kumara kuwi anak ratu kuwi putra Nalendra. Lah kok sandangane ting srembong kaya ngono merga tresna ora kelakon sarta katresnane durung iso ditampa dening Gendang Loro Temon. Wekasan kahanane kaya ngono kuwi. Bapak Durna, oh kula wonten maring adawuh. Mesinipun Bapak Durna menika ngemutaken kananipun Lesmana ing atasipun putra Nalendra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika. Kawontenanipun kados pundi? Oh, menika menawi dipun elekaken nesu kok, Ngger. Menika menawi dipun emutaken tumuli duka, lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kados-kadosa putra Nalendra ing negari Ngastina. Kula menika ngantos bingung. Kula menika ngantos bingung momong dhateng wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Oh, niki wau pun ngententekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndrawati. Sing kira-kira Ngastina ora ana, dituku. Monggo lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tuwa kurang anggenipun momong dhateng putu kula Lesmana Mandra Kumara. Mekaten Bapak. Iki nggih. Lesmana Mandra Kumara, atmajaku bocah bagus. Padha kanthi harja sapraptanira Lesmana Mandra Kumara. Nunamit pasang Kalimantabe tinebekna ing iladune dumawaing tawang-tawang Siwa Kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo. Wonten ngarsa Madukawa Siwa Kresna sinayang manggelung jagat Dewa Bathara. Iya nggih tak tampa pangestu ning wakmu Ndrawati tampanana. Kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya. Kowe kuwi ngucel-ucel apa? Tangan kok ming tok ucel-ucel sabun. Anak ratu kok ngucel-ucel sabun karepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan gegantilaning ati kula. Inggih menika Endang Loro Temon Kulon Praga. Endang Loro Temon Kulon Praga. Temon menika ora Kulon Praga. Kuwi atmajaku wanita Atmaja putri ingkang wewangi Endang Loro Temon. Wah, piye? Kula nyuwun dhaup. Wae. Karo sapa? Saontene. Oh, konjur sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matura karo Wak Ndrawati yen kowe pengen dhaup karo Endang Loro Temon. Kacarios Ndrawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negaring Ndrawati naminipun Endang Loro Temon. Iya bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yumi Endang Loro Temon? Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresna kuwi kepiye? Kula niki wonge nekat kok. Rung tau ketemu ya pokoke tresna.
Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina, kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo Endang Lara Temon ajeng kula dhaup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Terus mono. Wonten dawuh wae. Kowe aja jejereng wirang karo wakmu ing Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Lara Temon. Sing wigati Endang Lara Temon ki aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa. Merga iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu nderekke karo wakmu ing Mandura. Aku ing kajibah nglamarke Endang Lara Temon. Nek nganti Endang Lara Temon kok kowe ngerti rupane drutok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditampa ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kekno mbahmu ya putu. Ditampa Endang Lara Temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna sampun lahir batin lahir batos ngene ngono kowe tak kandhani ya sing duwe wenang tumraping Endang Lara Temon kuwi dudu awakmu Ndrawati nggih ning Endang Lara Temon dhewe disronta sawetara mengko anakku tak tandingi yen pancen anakku keduga sarta gelem ngladeni aku ora bakal wegah sarta ora bakal wewel maring akad majaku kelawan sira Lesmana Mandrakumara nanging yen to mengko anakku ora gelem ngladeni kowe aja nganti lara atimu gedene aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman Lesmana sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok mergi kula pun tau ngerti fotone Endang Lara Temon ayune ora jamak mripate lindri-lindri nuwun sewu tutuke gendhewa pinenthang men sempal apa piye lambe kok gendhewa pinenthang lembeane mrak kesimpir rikmane nganti ules janges kaya grojokan mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen duh aduh kula niku nek nyawang pasuryane Endang Lara Temon niku sasat ati kula wis ora kuat jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Endang Lara Temon pun ping 4 kula niki ngimpi ketemu Endang Lara Temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tenguk-tenguk wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebayak biru gen pundak enten uwuhe ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk ngaku nami Endang Lara Temon lah karepmu ngopo kok tekan kene niki teng impen lho iya iya kula meng cerita iya iya kula kepengin suwita kalian Raden Lesmana Mandrakumara sakal kula candhak tangane kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan terus kula tanting nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe bar ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Lara Temon Endang Lara Temon kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh kae kreta kencana pirang-pirang ki tekmu kabeh aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kok kabeh tak kekke kowe waton kowe dadi tekku Endang Lara Temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk anane ming guyu kalih nangis
Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun, cetha, nek endang lara temon purun kalih kula. Mboten sranta rasaning ati. Mboten kuat nyawang endang lara temon kula glandang wonten ing patenggan. Sak banjure, wah. Isin kula ajeng ngomong. Ora apa-apa. Iki nang kene piyai sepuh kabeh. Kula bapa ngendang lara temon kula tibake enten ing kasur babut. Bareng wonten lap ilang. Impen kula rampung, kula grayah-grayah tak kira endang lara temon teng jejer kula. Bareng kula grayahi kucing Candramawa. Kucing jaratan keparat. Kucing kula candhak kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutup kuwi bantale kon malik. Bantal kula walik tinggine mubal. Terus sare meneh. Sare mlih. Jebul ngendikaning para sepuh menika leres. Nek ngimpi urung tutup niku bantale diwalik iso diteruske impene. Lah niku nyata. Ning ora ketemu endang lara temon pun ganti wedokan. Ketemu sapa? Bakule mie ayam. Sir-sirane Bapak Durna. Hus. Ora sak kaya ngono kuwi terus mana? Aku kira tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa selak. Nek sore tuku mie ayam teng lor Pertapan Sokalima, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis satu gagas. Mulai ingkang saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget endang lara temon kepareng kaparingna dhateng jasad kula. Menawi wa Prabu mboten marangaken endang lara temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa tansah marpamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana ing dereng ngantos paripurna sami Mbah Wacana kasaru ingkang nyerpepeh pindhasata matarangan utusan Lengkar Kadempel iku ora Petruk sumawur ora Bagong dumrajak tanpa harapan karya cingap kang samya mulat.
jagat mesanimu Bathara wayah Bathara jagat Prabu. Dereng ngantos paripurna anggen kula ndangu dhateng Atmaja kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menika kadidene sowanipun Panakawan. Lho la iya lah kok iki Petruk karo Bagong dumrujug tanpa harapan sowan ana ing negara Indrawati. Sajaya ana wigati Kresna Timbalana. Apa wigatine Petruk karo Bagong mau? Koko Prabu lenggahing nglangung prayogi. Ya. Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas sasat kang dadi riwe padha raja sapraptanira Panakawan Petruk nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodoni demuk tuwing tawang tuwang sinuwun tinepano ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sambi kula sowan kula iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan sinuwun Panakawan Bagong padha raja sapraptanira tansah pinayunganing kawidadan niring sambi kala sowanipun ing abdipun Panakawan Bagong masih bersama Bagong ora tutuk sirahe ora marang kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula konjo nggih sinuwun iya ya Bagong pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan Panakawan Petruk padha raja sapraptamu sinuwun Mandura ya wilujeng Gusti bekti kula kunjuk sinuwun tak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan Panakawan Bagong padha raja sapraptamu niring sambi kala tansah pinayunganing kawidadan bekti kula kunjuk ya tak tampa ya padha-padha iki senengane ngene lho Tru nggih sinuwun Mandura ki wong iki keras lho nek carane wong biasa ki militer. Mula nek dhek keras aku kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi keras karo keras, Tru. Oh iya, ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Panakawan Petruk padha raja sapraptamu. Peremban Durna. Heeh. Rawuh mriki. Oh iya wis sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petruk. Oh, nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih, Premban. Tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong padha raja sapraptamu. Lho, Penemban Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk Penemban. Iya, tak tampa pangestuku tampanana, Bagong. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayana ing kasantosan. Dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya, Bagong wis ora kepenak. Petruk Padhararja Ndara Sencaki wilujeng Bagong Padhararja Ndara Sencaki wilujeng Petruk Padhararja sapraptamu Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den ya Bagong Padhararja sapraptamu pangetunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Ndara ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong nggih nggih wis suwe ora tau dolan ning Widara Kandhang kowe nggih sibuk ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspra nggonmu urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur ya dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Omi dadi RT seminggu kok glelengmu ora jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae, Tru. Iki anu ya apa jenenge iki lelucon. Oh iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petruk dalem ana wigati apa Petruk sowan tanpa tinimbalan. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron kelapa. Apurenta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atasa paduka Sinuwun Prabu Kresna ing Ndarawati. Iya ora dadi ngopo Petruk sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten mewah mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar lho diutus dening bapakmu Semar nggih lha wigatine apa Panakawan mugi dados ning kawuningan bapak niku nuwun sewu anake bapak niku sakniku ora ming 3 lho anake bapakmu Semar ora ming 3 mboten ning 4
papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacariyos mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis bareng langgar dibuka bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis ndungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis nang kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah. Mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun. Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat diseksekke sisan teng mriku. Diseksekke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho. Bapakmu ngepek anak bocah mau nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng karo bapak dijenengi Bambang Senet. Oh, Bambang Senet nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Nding. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nendi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Nah, maksude bojomu seneng karo Bambang Senet lho, heeh ketoke. Ha kowe piye? Arep tak kekke kok. Lho. Arep tak kekke. Heeh. Amargane wis males. Jelek aku. Lho, kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilihanmu kok saiki jelek. Salahe saya suwe-suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe-suwe ora iso omong. Mbah kowe kena penyakit corona lho, Tru. Corona iku dudu penyakit bisu kok lho. Corona iku komunitas Rondo Anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kowe modaro. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip apik-apik kon modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Senet menika dipun aku dening anak, sawetara Bambang Senet menika mapan wonten ing Karangkadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak, nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa? Apa tangga desa? Apa pancen saka Karangkadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kalih putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kalih putra Ndarawati. Terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa Sinuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menawa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro, dalem aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen to omah-omah tegese wis ndungkap dewasa. Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap anu palakrama. Sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujute putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis cekat-cekat terus. Gek dilamar ketoke iki ya kedaya ngene iki nggawa Lesmana barang ketoke ya ming arep kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu disik-disikan.
Nek nganti dhewe kalah dhisik, Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagelan atine kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nenengi karo Bambang Senet. Engko nek iki Dora trima Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Indang Loro Temon nek adiku nglamar Indang Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Indang Loro Temon, nek Dora trima kowe mulya sik. Wong telu iki sikate kabeh. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong, dume cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Tur aku tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora kelakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ana Begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya tarembuke sing apik-apik. Mlengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Indang Loro Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Indang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken kan pun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Indang Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Indang Loro Temon, mergo Indang Loro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaut dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem, mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Indang Loro Temon. Merga Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula kang sangka kuwi kowe ngalao. Ngalao baliya marang Karang Kadempel, omonga karo bapakmu matura. Yen Indang Loro Temon wis bakal ditanting dhaup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petro. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak mundar andir mundar ya wadanani rombranang kaya kembang worawari Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun. Lho ora basa. Sorry, ngaten. Niki perkara ora baen-baen lho. Niku perkara nyawa lho. Lho, nyawane sapa? Nyawane adik kula. Nyawane adik kula Bambang Senet. Najan Senet niku matur karo Bapak Semar, nek kepengin rabi karo Indang Loro Temon, ning Senet niku curhate kali kula. Senet niku toke gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus Bapak teng Karang Ndarawati, nek nglamar Indang Loro Temon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar, Gong. Sabar, halus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyentri-nyentri kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggalih. Sampean niku Nalendra Titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok mung sakepenake dhewe. Anake arep
arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Apa jeneng sampean iku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dong ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Ndorowati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapan kono minggatna. Ngono iku kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aku ndek cangkem kok melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kaladisene, perkara sampean iku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare wong sak jagat ki ngerti nek Semana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean ndang lara temon dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean mentala nyumurupi anak sampean mengko disandangi sak penake dhewe? Hah? Dipikir aja mung dumeh sing nglamar ki padha-padha Nalendra, aja dumeh sing nglamar ki padha-padha ratu. Terus anake diwenehke anak ratu mergo ming ora kepengin derajate ki asor. Wong tuwa model apa sampean? Ning saniki mang pikir. Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyok, ora kaya Petruk, ora kaya Gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampean arep Semar ki wong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Pancen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titising Sanghyang. Sapa to? Ambo. Lali ya. Yamadipati. Ngawur. Brahma. Ngawur. Pathuk ngawur. Natayudan ngawur. Bar Pathuk kok Natayudan kaya nggon wae ora. Ning semane ku titising Sanghyang Ismaya. Ayo. Ismaya niku kakangane Bathara Guru. Padha karo sampeyan niku merajakke karo bapak. Mula nek sampeyan tetep ngugemi lek sampeyan ajeng maringke putra sampeyan teng Lesmana Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi luwung kula mati teng mriki tak wujuti. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndorowati. Monggo sampeyan nek ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Ndorowati pesing? Jagat Dewa Bathara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon, dhaup karo lara temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndorowati? Rawe rantas, malang-malang bakal puntung legane atiku. Maring jajaran sekretaning bawana iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, kok ngatasi derajate gedibal pitulikur wong elek nyolok mripanmu Bagong Ndruwili ucapake grojogan. Nerwete kaya bete sepun bawa tegalan. Bagong, diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya entu-entuane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali Sinuwun Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe tak timbali wangsulan. Ngladeni wong ngene iki sareh. Woh. Lah piye teneh ora dadi? Sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Lho, njaba wis gayeng, Gong. Ayo sing arep linggo sing mburi mulih. Lho. Arep linggo sing mburi mulih ora. Arang Ndorowati iki luar biasa.
Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat truk. Ha iya. Bagong kowe tak jar rembugan. Oh iya ndeng lali. Kowe tak jar rembugan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngopo? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau apa piye? Kowe mau ngomong apa? Ngersani Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Bandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandhani nek Endang Loro Teman bakal digarwa dening Lesmana Bandrakumara. Yo lho, mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iku. Gong gagah aku. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkara aku sinuwun Mandura ki nesu. Aku wis ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Engko nek nganti duka tenan tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Kowe bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun, tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong ngawur. Nek kula ngladani karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten nglakon dawuh karo Endang Loro Teman, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu, wah kuku karepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan neter kate dayan. Siar. Aku wedi tenan kok iki. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to kowe iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti papane wong neter Katidayan. Nek pancen wani karo Baladewa ngendi papane wong neter Katidayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut, ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong, oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti pawane neter, ayo dijajal kowe karo aku menanti. Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong Endang Loro Teman. Wah, mati dereng aku bola caedan kan bagus. Ayo metu sapa. Wah, menungso ora tenan. Wong edan. Wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuh sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Ah, Bagong aku ora melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk mungsuh Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae.
Oh, Bagong aku ora perang aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan bae ora gelem metu njaba. Atok kenang-kenang. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Raratemon. Aku brabret tenane. Ora minggat aku sing arep iki iki mantane lanang ala. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Raratemon arep kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning pecok kowe. Hah? Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah nguna-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe. Iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku ora nesu ora sapa tak nesoni. Ya wis. Apa kowe? Seneng kowe angguyu ta kowe? Ana wong ditata iki gampang kowe. Mboten Raden? Wani yo. Mboten. Utawa ya ngono, Prek. Ya wis, ya wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei! Sama kowe. Nami kula Tariem. Nduk bojo. Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu duda. Duda kok muni dadu lah. Kene ngarep kene. Piye dap? Wus. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi Dumas sing rawuh kakangne. Dumas sing rawuh anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang Raratemon niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adi kula kok kon mulih niku teng ati lara. Arep kula niki sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang Raratemon jak mriki ditari, gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana. Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Pak Endang Raratemon timbal ana mrene lho ngislaken dawuh. Nah ngono tekuse adil ora ora.
Widya Yutama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika lara temen kula paring adhawa menapa Rama Prabu ya merga saka kasuwistyaning warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan merga saka akehing para nalendra para satring padha dadi penglamar kepengin amengku kelawan sira Atmajaku Endang Loro Temon rawuhing Kaka Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya kuwi Semana Mandra Kumara bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin lamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodhokake kelawan majaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senet Ger Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndarawati Rama Prabu piye mestining manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung derek ya nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos sing badhe kula unjukaken ngersa paduka apa bab perkara sing kepiye sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudon telu saurupan nadyan jalma wanan tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken reruba pepanggil panyuwuning temanten putri inggih Kang Putra Penendang Loro Temon kowe nyuwun reruba apa nyuwun pepanggil apa temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma sak ngajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara ingkang kulesipun pethak wingkingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sakjodho tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Pupus Cindhe Parijata Kencana wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten Alindra Sewu negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngomongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun lah Kagongan krungu dhewe to kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asu jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten ana apa jenenge temanten lanang mburine dewa sakjodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to iya gamelan Lokananta wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Drim Kiai Drim dengkulmu mlocot sing nabo para dewa terus napa kayu klepu dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Pupus Cindhe Parijata Kencana kayu keplu klepu ora guyu ratu kok guyu lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu kayu klepu dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Pupus Cindhe Parijata Kencana engko gek sinom udu sinom Parijata ora nganggo sinom Parijata Kencana
sing nabuh gamelan Lokananta kudu ratu 1000 negara. Wis, Net. Rasida rabi, Net. Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae, Net. Nggo gajul-gajulan. Mangane golek anak ratu ora kelakon. Gelem ra, Net, wis engko tak tepungke Prastiwi. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundungke beres wis. Bangane entuk enjang lara temon kok dadak ngrekoso golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Net? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku endah lara temon. Wes mengko ndak bapak malah kokean mikir, malah stroke. Ora mung kelangan nadi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Seketake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi. Ya sing ati-ati. Setyaki wonten timbalan utawa wonten timbalan jinun tak kira mung merga kahananing Petruk kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina samengko mesti bakal dadi dartaning tumanduk ana ing Praja Indrawati. Kasinggihan mekaten tatanan Prawadya Bala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan upama dadi bandayuda aja nganti nyempyok marang ngaten remaning kawula nggih ngestaken dawuh babar pisan budal kang padha sebo ingsun kundur ngedaton mengko ingsun pribadi ngembakal merpeki lawan Koko Prabu sartane misang padha andon pupuh nun ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh manah Kakang Pati Udawa purna gadiring paranggilan Saudasa kundur kedaton jeluk saking dampar kira kinapit gambaran gading kadiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Palururing sami ngambil bataraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Nararata lamun kanthi non saking Mandrawa lamun kanthi non saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau paripurna sang nata aswanya kundur
Kawusa manjing gupit sangkar sangarup. Kena gantung campur nalika semanten ki lho ra Petruk kantong boleh mlajar-mlajar tuwin gawe nangkah kali Ndrawati. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kowe tak omongi. Kowe apike rasah perang, merga iki aku wis nampa sabdaning Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek endang lara temon ki rung karuan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat. Berat piye? Wis pokoke aku ora iso ngaturake. Lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Iya ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang dijogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabur ratu 1500 apa piye mangono radong apa kae. Ning Sinuwun Mandura, Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus ki nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku gak lho nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sinuwun Baladewa ki karepmu piye? Goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Kula jeret rembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku. Kowe nggo nek Sinuwun Mandura nesu sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mah aku temandang. Nek Baladewa aku sing temandang, Kurawa tak singkirke. Engko nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, nek Baladewa sing maju, aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapuk lambemu lho. Nek ngomong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi kowe. Sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek perkara musuh Baladewa ora, yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandangono siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyire 2000 lho. Asing pengen nyire 5000 rong balekke kok. Sisane tak gunggung sungsung 7000. Wis ora iso. Njaluk sing kowe sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak peranggong ora ketang sak triraman rong triraman ya.
tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawi gelarira wang-wang Petruk kanthong golong Ndara Kartomarma ya ana ing ngarepe pepunden ana ngareping piyayi kowe malang kerik sampeyan degir iki ajeng napa mundurke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak krincung sikilmu gedhe-gedhe lak pateni Petruk lah sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama arep kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik mesti ora urung bakal dadi pasulayan tinimbang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Petruk gunane apa lho cok sing wani karo Kartomarma sing tak wedeni apamu wis tak niati tekan kene Ndara Kartomarma nek pancen Sun Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Petruk sago tinimbangane Petruk bali adi kula Bambang Sret ora sida dhaup karo Endang Loro Temon gedene kula nyumurupi patine adi kula Bambang Sret luwung Petruk mati teng mriki bagus yen ngono wani karo Kartomarma apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi ambek wong lima Petruk niku nek bacot wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro krubut wong telu papat lima Petruk ora bakal wedi Kurawa maju 100 bareng ora bakal tak tinggal loncat ora braban suaramu wani marang aku tak tinjung akhirat nyawamu kene merganing patimu Petruk mang maju rasa dadak kok kan gunung tanpa guna sampean apa kula sing tekaning pati enten papan mriki ngaten mawon tinimbangane nantang suarane kemewat kowe ngregem jimat kowe wani ndrat besi abang kowe wani mecah besi gligen nek ora dadi nyatane kendara dene tani karwanmu kendara dene katane Sotama kula ladeni Ndara Petruk malah
jalatan. Gawarit gede banget men. Pintluk lagi lah Jawa. Kulawa bubal mawon ora iso kilukup jalan tuja lebut bucut. Ndara Durma ganti jajal kepala nyoto. Aja gleleng pacamu gebelo silahmu Pintluk. Nek kene ketemu karo Cenopati pendekal saka negara Kestina ya kuwi Halya Durma ganti. Rasah kok kan cangkem. Wah cangkemmu kuwi. Kowe pengelan pati durake cangkem-cangkem Sampeyan mriki butuh napa? nglablak kowe. Nyo. Lho. Maksud lu. Sampeyan mriki ajeng Nglablak kowe. nyo. Timbang sampeyan mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane nyo. Wedi marep aku tak mungkur nyo. Milih awake Petruk cilik loro gedhe sambat meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng tenan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Bukteke apa piye? Sampeyan ngantem kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis kondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Iya. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano. Modal kowe. Iya. Ya wis. Semplok kowe. Sing semplok apane? Bajigul. Lah apa-apa to? Wah kena ora apa-apa ngene kok. Nyo. Mati kowe. Ambyal kowe. Mburi. Nggo gaman. Wah, pamer tenan iki. Ngece kan aku bacok modal. Iya. Lho. Kok nggawa cantolan korden Gengkulmu melocot. Iki jenenge celulut. Celulit. Mate jeneng aku. Ya, Modal kowe, modal. Oh iya. ha iki lek kula kedaduk lemah. Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng tenan iki. Penjang. Lek ku nyilih nggone cah klithih iki. Ya. Mate kowe. Wah. Berarti klithih iki gaweamu. Wah, cerewet. Cucuk botol. Ya. Wah kok ijo. Anggul. Lah apa-apa ora apa-apa. Cananane pokoke ditoke. Tumbaknya. Mati modal edian lah apa-apa ora apa-apa. Petruk, Ngopo? aku izin bilang-bilang begaman wis lan sing tuwa ning awakmu ya saiki kowe genti mbaleso. Maleso. Aku lah bakal wegah diwales. Dulmu ganti nang ati kala kalau ponokan Petruk disialke ning surat kabar bilang bebalang ning nganti kala kalau ponokan wo asal derajat. Baru Jar. Kinar tak buang wayang anyar. Nek ora tak buang skenario ne kaya ngono. Pepete nggone wong sugih kok ora wae.
Mati kula kan. Mungsuh Petruk kowe kalah. Pangestripun Petruk kekuatane ngedap-edapi. Kula semanggaken, Man. Kula sampun boten saged nglawat. Pejah kula, Man. Nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedene Raja Majama. Tumbak disendal, arit tiba teng sirah kula. Nek boten sirah kula sigar dadi loro. Untung kowe kula anak pendhita Begawan Durna, ampuh no arit ming mumet tok. Agak mundur, mumet kok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombo sik. Aja sak penake dhewe lah. Piye, Dur? K.O. Kalah. Mengetenipun kawon, Man. Mungsuh Petruk kok kalah iki. Bola cok ngembe karo Petruk. Nek sampean ora percaya karo kadidane Petruk mbok jajal nek iki cengkune iki maju mungsuh karo Petruk ora mung maido terus. Iki niku nyambut gawe tenanane. Cok penake dhewe ora. Kalah. Kalah. Arep endi? Ngaco. Oh. Lolo kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal, Wale. Muntal pil. muntal pil cilaka. Lah iya. Sapa sing urung maju? Muatak. Citraksi. Keman. Arep maju po? Seselo menawa. Sela. Mung suwe. Petruk Patenana. Wis rampung po? Pun. Kok cepet? Kula niku nyambut gawe ceket. Wis rampung. Pun. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sampean omong napa? Petruk Patenana. Lho. Petruk to? Heeh. Lah krungumu Wah, salah komunikasi, Man. Krungu kula Citraksi ana krupuk entekno. kerupuk karo Petruk rak beda to. Padha puke. Padha puke. Aku ki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon ngentekke kerupuk. Sing wingi ya kleru. Sing wingi dek enten Petruk sampeyan ngomong Petruk Patenana ning kula niliki cakruk. Aduh. Terus Maju mungsuhe Petruk. mbok modar nek wani. Ora wani. Mboten. Lah terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ke, Man. Supaya aja sepi, Man. Aduh nggih anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo pun ya mungsuh Petruk kanthong bolong kula semanggaaken. Pamalayo riwul. Petruk ngamuk Kurawa bubar. Nungsang kuyang numbuk bentus gudel bingung lampahing puna para sata Kurawa ajri kan Petruk kanthong bolong. Kula sumanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kanthong bolong. Lah ora apa. Gedhabyah kok kan cacah ngrebda tanpa guna. Kurawa niku mengko kan menungsa nek
Tanggung jawabe ora ono babar blas. Petro kan nombolo. Ora minggat saka negara, dhuwur wanci aja takon dosa glandang negara dadi apa? Gong. Wajahe wudon diplacat. Oh iki wudon to? Wudon. Oh wudon kok neng dada. Ayo men aku kule dhewe-dhewe kok. Neng apa e? Mungsuhmu teka. Mungsuhku sapa? Prabu Baladewa. Patih Sengkuni mlayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa sinuwun kula semanggaken saka kaduhan wis ketok. Manuswaning jajaran sekretaning bawana iblis kanan Petro kantong bola ora minggat grete nenggala dulang tak. Baladewa mlayu aku ya mlayu. Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa e? Lho, tak antil tenan cah iki. Sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa to? Cangkeme sapa tutukane? Sik to. Sing ngomong ora kowe to? Lho, masa? Mosok-mosok ora. Prabu Baladewa maju. Kowe sing kudu tanggung jawab. Tandangi. Kowe ndelek ana. Mundur. Gong. Ngapa? Prabu Baladewa nggawa nenggala nek kowe dinyunyuk nenggala mati. Aku wis wani kok dadak tok kuwatir iki piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya? Nek mati nganggere dicas ra urip meneh. Padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujude aku wis niat belani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Hati-hati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki arep ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah dedaya karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Kono-kono, minggir kono. Yo. Mati tenan aku iki nang ketoke. Prabu Baladewa teka. Petro nanti Bagong, Petro mboten wonten. Kowe ndeleke Petro nyotampanara. Blus. Aku kok ya dadak aleman kok ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya wis men lah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Net senet. Adikku cah bagus. Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbatin ngrekasa kaya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek motos mriki mesti luwih gemrojok ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundur-mundur. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman. Muga-muga Bapak krungu pesambatku lek mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku, ngrekasa uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mandura. Weh, matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Tru? Kowe ngapa? Lho. Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe
Iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa le, ngiluwa. Gue nganu ra, gue pengilon ra. Nggawa cilik ongotan kae. Gue mesti tok ketok talekke nggon sepatu ta. Ha ta? Wis sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta. Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudar kowe ora. Ngopo e? Lho, delok rupamu. Lho, he. He. Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo. Aku gak iso dadi Baladewa terus. Ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki wis glelenge ra jamak-jamak. Jangan dewa wae. Ya jangan bae tunggal. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Meng dadi batur sedelo kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung bareng. Wonten dawuh. Sapa sing ngetasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Wih, celele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Wajane iki gliyame iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati lak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabarke nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Kandangi kok. Oke. Petro ngandung wonten dawuh sinuwun. Mundura, mata ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken jawu. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujak adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh goleki gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Truk? Mbah, radong aku kiai kunci Inggris ngono wis rampung. Panos maning jajanan cuketaning Bawanaya. Prabu Baladewa anteni nang kene legane ngadu. Oh, apa iki? Wah, tak. Lah iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tatanan nyandang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengamu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku-aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangen iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Baladewa iki berarti ambeien. Prabu ambeien. Setan lah tatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso lah tatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Wah, lah panos paling jajalan. Wani ngembari mana mangosen oto matur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala modar kowe.
Kowe wis ngerti urung iki apa? Iki lek kunyil nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki ngapa? Setan tatanan bola Jawa kaya gawa kunci Inggris. Sanane. Ayo. Ayo, kowe arep ngopo? Wah. Manusmane jajaran. Iya kowe iki. Iki apa iki? Lho, karo dhek dhewe kok lali. Iki Kyai Nenggala. Kowe rasa gleleng iki apa iki? Pusakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis arep ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Setyaki. Wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki. Kowe misah siji, aku tak misah siji. Wah, kula dherekaken ora. Wah, ayo. Mati Prabu. Prabu. Mati anget Prabu. Kresna coba pisah. Ayo, tanti ana teman. Prabu, adreket kok Prabu. Prabu aturi kendel. Koko Prabu aturi kendel. Koko Prabu sampun ngantos ngumbar dhateng hawan gawa nepsu ing kados mekaten menika. Dadah. Cocondolo satra pangadas mlayu Gus. Apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil ki piye? Cakil. Koko Prabu kula aturi lerem. Iya Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya lah. Kresna. Iya pun Kakang bakal nglermake menggane pun Kakang Nayarana kuwale. Narayana. Kresna wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kuwi piye? Kowe aja percaya karo kuwi. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa aku. Oh Prabu lerem. Iya ning aku njaluk Kresna won madhep rene kuwi. Malah arep karo Baladewa setan alas. Iya. Wonten dawuh Madhep rono ya. Mengko ndak kae emosi. Inggih. Lho, ngopo Kresna kok guyu? Koko Prabu, kula sampun madhep mriki. Lah iya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Kowe sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Yo, Kresna yo. Wong guyu ora wangun kok guyu. Keciliken. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ora? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndaken menika Koko Prabu Mandura. Panjenengan menika ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Koko Prabu, nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepeten. Arang-arang kuwi rape. Setyaki Wonten timbalan. mundur kene. Inggih. Lho, Dimas Setyaki. Oh Prabu kasinggihan. Padha becik sapratamu Yai. Liring sambi kula Prabu. Syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iki. Wah, setan rasa kowe atase nang Mandura Baladewa kebayang karo Bagong loro atiku, Koko Prabu.
kula aturi sareh sawetawis ya. Sabab wonten atur saking Kang Putra apa Endang Loro Temon. Lho. Endang Loro Temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih duwe panggung ing saged tata jalmi sak ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang Swistya Warni saha dewa bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara ayu klebu dewa Ndaru Gedang Mas Dubuk Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndarawati, kula aturaken anak kula Endang Loro Temon Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Oh, gajah bisa tata jalma Wanara Kusika Seta. Kayu klebu dewa Ndaru Gedang Mas Dewak Swasa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara. Dewa sak jodho kudu dadi pepanggil reruba dhawuhing Lesmana Mandra Kumara. Kasinggihan mekaten ya. Kresna bakal tak upaya tak golekane. Muga-muga nek iso ngaturaken lan iso dadi jalaran Lesmana dhawuh karo Endang Loro Temon Koko Prabu sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu ya Kresna. Nyampluk. Wih. Baladewa kok kaya gajah. Kyai Kresna piye? Inggih. Koko Prabu kula badhe matur. Iya. Matur lho. Wonten ruba pepanggil saking pinanganten putri. Apa wae Kresna? Mantan putri kedah nitih duwe panggung ingkang bisa tata jalma. Sabanjure ngajengipun temanten putri kedah dipun beksani Wanara Kusika Seta. Wah, Wanara Tusya Seta. Kusika Seta, Kusika. Kusya Wanara. Gamelan Lokananta kayu klebu dewa Ndaru Gedang Mas Dewak Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara. Mekaten menika kedah dipun aturaken Koko Prabu Baladewa Bagong. Wah. Wong nganggo Bagong. Apa anggep aku ora ngerti wae. Ayo salin. Ora pantes nganggo wujud Nalendra Mandura kaya ngono ku ndak malah dadi dukaning Koko Prabu meneh. Ayo salin. Kresna. Hus. Ayo nunggu ngisor. Waduh konangan iki. Ayo salina. Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mabrubut sambat karo Bapak Mar aku arep dinenggara karo Baladewa. Aku tulungono Mar. Ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula mak slep terus kula dadi Baladewa. Lah arep salin pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Kene lho. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP.
Oh, Sinuwun Darawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh, nggih wujud kaya ngenten dhewe kok. Oh, lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya mung aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sembrono lho wongamu. Kene nyaketo kene. Gak ndak dicocok ora. Nek dilarani ora kene kok. Tak grayang mestakamu mesti dadi kaya wingi ni. Oh nggih. Lho, aku. Kok tak kira nek kula sing grayang. Senengane kok cenanangan ora. Mandi pangesine nata ing Darawati. Mestakane nata Mandura Prabu Wradaya ngedadosan saking Lurah Bagong. Den grayang ical wujuding nata Mandura Bali kaya wingune wujud ki Lurah Bagong. Tapi meng Bagong iki iso dadi Baladewa. Wah, lha niku aja kok dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Lah sak omong-omonge wae. Anggere sumuk ngono. Bagong, Nun. Apa sing tak gandhaki karo kowe mau kandhakno Petruk? Truk. Manten lanang kudu numpak asu. Gajah sing iso tata jalma ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngapa kok? Mburine manten lanang kudu ana banci loro. Sing mrene niku nek nganu paring dawuh ora karo Bagong ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelane Pak Bambang kudu. Gamelan Lokananta, kayu keplu. Kayu klepu Dewa Daru, gedang gendruwo. Pari Raja Lele karo apa sih? Pipis, pupus. Ah, pupus Cimlek, Jinde. Pari Jata Kencana. Wis ming kuwi sing nabuh warga laras. Oh. Kudu nang sing nabuh warga laras anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh. Sing nabuh Ratu 1500 negara. 1000 negara. Wis kowe omong bapakmu, mengke sing matur tak kula rek Bagong ndak ora rampung-rampung. Ya wis kono bali yo, nggih. Nun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senet Adiula iso kelakon dawuh. Ya wis kono mangkat to, nggih. Sayo mulai. Kok tak pamit? Ya. Pareng matur sinuwun. Ya, Bagong. Sewu kalapatan Diagung Pangaksami. Iya. Nek wonten kical-kidule ngatur kula nyuwun pangapunten. Ya wis ora dadi ngopo. Kula ajeng nyuwun pamit. Ya sing ati-ati Bagong nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak, babagan perkara pamundutan pinanganten putri. Kula niku ya gumun. Cah wedosane jan aneh-aneh ning ngarep Prabu kok dadak pamundutane werna-werna ngrekasake wong lanang ya ta? Iya. Pun ngatur mawon kula nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati nggih, bareng. Ya. Bareng terus niki. Ya sing ati-ati. Aku lho mbiyen minta ming seperangkat alat renange wis beres. Wis ijab karo bojo kula sakniki anak-anak ya nyatane anak-anak oke. Lah iya, lah nggih. Pun ngatur mawon nggih. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih nggih. Pareng sinuwun. Ya sing ati-ati. Pareng terus niki. Ya sing ati-ati. Monggo ya durung karuan esuk niku ijabe sukses ya ta. Ora janjane kuwi bola-bali iki arep ngopo to? Mbok yo ngekeki 10.000 apa 15. Oh arep njaluk duit to. Heeh. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Wah. Basuki numpak pitunta.
Ora Basuki, Kak Basuki SMK. Wis ora ono kuwi dalan kenyon mawon nggih sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang mitraning asta aneng asta Setyaki boten timbalan ora nyono babar pisan lah kok rungset lan rumpil panyuwune pinanganten putri ya kuwi anakku si Endang Loro Temon Duri. Nanging dipun menapak-menapakno menika wujud pepanggil panyuwuning pinanganten putri. Mengkono Dimas pinanganten kakung kedah saged ngaturaken kok Prabu kedah ingkang prayitna atos-atos Dimas. Ayo dinteni mapan ning Praja Ndrawati. Sapa dhisik mengko kang bakal sowan ning Praja Ndrawati ngaturake pepanggil ruba iki wis blak. Ngendikake lawan Petruk apa dene atur lawan Koko Prabu Mandura. Ora ngomongake nadyan utama mengko ingkang sowan manten saka Ngastina luwih dhisik mesti bakal tak aturake anakku Endang Loro Temon. Prabu Asih nggih mekaten.